Nggih. Nggih. Selagi ten daerah mriku enten sing Islam sekujur tubuh, dikire pun sekujur tubuh niku Allah ingkang janji. Gak gampang kena musibah. Misalnya musibah jenis iku takdiri Allah, Mas. Enggak sebesar apa yang nggih sing parah-parah menika. Ngoten, lek enten sing yang ibadah sing sak temene krana Allah walaupun gak pinter. Nah, iku Mas, niku lek kalian alam ngoten lho Mas nggih. Enten tetep musibah, tetep banjir. Wong niku takdiri Allah. Tapi enggak separah kaya ngono iku Mas. Lho lek wong sing temenan Mas ya. Allah nguji. Tetep selagi menungso iki ya apa tetep diuji nang Allah. Banjir Mas. Kene wis nerima nek ngarepe omah. Banjir wis iya njen takdire panjenengan ya Allah, ngono kan ngono. Kadang awake dididik untuk gak terima nang Allah. Yo apa sih pangeran banjir? Banyu balik ngono. Balik Mas. Banyu iki ya makhluk hidup. Iya Mas. Ya dadi makhluk mati hidup ya. Banyu balik ngono, balik Mas. Maka terjadi ya para nabi kok lek kita gak wis lek ngalami ae. Lah ngono Mas. Itu sebesar itu Mas. Ya. Sekecil orang yang zikirnya sekujur tubuh wis katakan nambani wong-wong ngono Mas ya. Ana wong lara untu Mas. Kate njauk donga nang wong iku mang. Wonge gak ana, mbuh lunga mbuh nang ndi ngono lho. Lah sing merono iku mang Mas. Krana gak kepethuk wonge. Njupuk banyu di sumur. Di Al-Fatihah dhewe. Wonge di Al-Fatihah jenenge marku di Al-Fatihah disembul. Dikekno nang sing lara, iki mang wonge wis caes ngono ae mesisan wis wis muga-muga dadilan barokah ahli kubur leis ngono ae. Dikekno nang sing lara. Iki mang dungane teko caes banyu iki mang. Sampeyan Al-Fatihah. Yo, nang sing lara itu dijopuk di Al-Fatihah diombe. Waras. Lho, sampai sekecil iku lho. Padahal gak kepethuk wonge. Mek atas nama tok. Iki wis kuasane Allah, ridhone Allah, Mas. Jenenge tok iki lho. Manfaat. Apa maneh ana wonge sik njleger, sik nyampekno ngono iku, Mas. Lah, mongko nek golek guru ya sing lakune sak benerane. Lah iku wajar Mas. Dadi lek soal alam, soal apa jenenge musibah tetap terjadi. Tapi ya iku mang tidak sebesar apa yang gak ono wong sing dikir sak temenane, ono wong sing mek ngaji-ngaji biasa iku tok. Lek ono sing sak temenane Mas, insyaallah enggak sebesar sampai nggawa kurban-kurban iku. Nggih, pun nggih. Siap.